Guyub Rupa inggih menika salah sawijining adicara ingkang sampun dados agenda taunan saking jurusan Seni Rupa. Guyub Rupa menika dipunwastani wadhah kagem pameran karya-karya seniman se-Jawa Bali. Pameran menika mapan ing gedhung B9 FBS Unnes, Surya kaping 1 ngantos 7 Nopember 2019. Dipun bikak tabuh 19 WIK ngantos dumugi purna. Tema Guyub Rupa kaping 9 inggih menika Rong. Rong utawi dipun sebat omah miturut katrangan saking Mbak Vika, mahasiswa Seni Rupa angkatan 2017. Tema Rong menika dipun gayutaken kalian pandangan utawi pamanggih saben tiyang ngenani bab omah. Ingkang salajengipun dipun gambaraken lumantar karya-karya. Dene karya-karya ingkang dipun pameraken kedah lulus seleksi. Seleksinipun antawis bab tema kedah cocok kalian tema Guyub Rupa lan kedah lulus aspek-aspek perspektif sanesipun.